Sahur sing kepitu, guys. Ya mengko di stok ngumpulna nyawa. Lanjut joget asik ser ben matane melek apa ora kaku, guys. Lanjutin yang gawe kopi udek-udek, kopine siji bae ora gawe susu karo energi. Jerene karep minum susu kotak bayanake, guys. Lanjut ini ngengeti tempe mendoa diengeti ya ben kemriuk ben enak, guys. Tempe lebih maghrib karo ngengeti juga jangan gandul ya lebih maghrib juga, guys. Lanjut anaknya digugah-gugah, anak lanang disit sing tegugah, guys. Jarene iki ngantuk lah sebelah jeneng anak bayi drama nenek gugah bocah, guys. Anak sing pada guys. Lanjut anak wadon juga digugah-gugah kontangi juga ya iki pada bae jen merem bae mripate. Jare ngantuk lah inilah itulah. Akhirnya melek juga tangi juga. Lanjut pada maem seanane kie jangan maghrib, tempe maghrib, ayam maghrib,